Wal baqalatu utai pangandikan asabi'atu kang kaping 7 iku qala dawuh sapa Aliyun Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Babi nuskhotin lan ing dalam siji nuskhoh utawa ing dalam siji naskah. Wa qala lan ngendika sapa Umaru Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi enek dua naskah kitab bahwa makalah tengarep niki wonten ingkang sendawaken nika Sayyidina Ali, wonten ingkang ndawaken Sayyidina Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuhipun ngaten, an-ni'amu utawi pira-pira nikmat ai a'damuha tegese agung-agunge nikmat iku sittatu asya'a 6 pira-pira suwiji-wiji. Al-Islamu siji yaiku Islam, wal Qur'an lan Al-Qur'an, wa Muhammadun lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullahi utusane Allah. Wa yang bagilan sayukja lan kedue kita apa annaula yen to ngucap sapa kita kula yaumin ing dalem saben-saben dina ngucapaken raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya wa bil Qur'ani hukman wa imama. Ingkang atosipun raditu ridho sapa ingsun. Ridho niku seneng, lila, lega lila. Billahi kelawan Allah rabban ing dadi pangeran, wa bil islami lan kelawan Islam dinan ing dadi agama, wa bi Muhammadin lan kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan ing dadi utusan, wa nabiyan lan dadi nabi, wa bil Qur'an lan kelawan Al-Qur'an hukman ing dadi hukum, wa imaman lan dadi pengarep, dadi pemimpin. King begini wonten ing makalah menika panjenenganipun Sayyidina Ali utawa Sayyidina Umar dawuh bilih agung-agunge nikmat niku wonten 6. Nikmat ingkang dipun paringaken kaliyan Gusti Allah taala dumateng kula lan panjenengan sami niku kuwatah sanget, mboten saged kita itung. Kados wonten dawuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun to awakmu ngitung-ngitung nikmat sing diparingi Gusti Allah taala, mongko awakmu ora bisa ngitung, ora bisa mbatesi ning gone jumlahe nikmatipun Allah. Kula panjenengan sami diwujudno ning alam donya niki bagian nikmat. Awake diparingi mripat, diparingi kuping, diparingi rambut, dipun paringi sedaya niki nikmat. Utawa Gusti Allah taala maringi srengenge, maringi bulan, maringi udara, maringi tumbuh-tumbuhan, menika sedaya nikmat saking ngarsanipun Gusti Allah taala kagem manungsa. Nanging dari sedaya nikmat kala wau wonten nikmat terbesar. Nikmat yang paling agung menggaipun Sayyidina Ali utawa Sayyidina Umar niku wonten 6 sing perlu banget kita syukuri. Mergo saking gedene nikmat kala wau. Nggih menika Islam pertama. Islam niki agama, dan agama Islam niki mboten namung dipun paringaken dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad kemawon,
Tapi mulai zaman Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim sak terusipun niku agama sing dipun ajaraken nggih agami Islam. Mulane pun wonten dawuh wattabi ini ya wattabi millata Ibrahim Hanifah. Jadi ikutono manuta ning gone agamane Ibrahim. Hanifan khalih condong. Din karo milah niku sami. Din niku artine agama, milah niku nggih agama. Di Islam jadi Nabi Ibrahim agama sing diasta nggih agami Islam. Nabi-nabi sanes pun nabi Islam. Islam niku artine niku menyerahkan diri. Di agama Islam niku mengajarkan pengen sami untuk menyerahkan diri, nyerahaken dumateng Zat ingkang Maha Tunggal. Sehingga ajaran utama saking agama Islam inggih menika ajaran tauhid, mengenalkan umat dumateng sesembahan sing namung setunggal inggih menika Allah. Sasampunipun kula pingin sami mengenal tentang Allah, tentang sifat-sifatipun, kesempurnaanipun Allah Ta'ala, kemahakuasaanipun Allah Ta'ala. Akhiripun timbul wonten ing manah kula lan panjenengan sami rumaos lemah, rumaos cilik sing membutuhkan perlindungan. Akhiripun kula panjenengan sami saged mangsulaken sedaya urusan kula panjenengan sami dhateng Allah Zat ingkang Maha Kuwasa. Menyerahno kabeh urusanipun. Iki Islam nomor 1. Lajeng nomor kalih nikmat terbesar inggih menika Al-Qur'an. Nabi-nabi riyin niku ugi berpegangan ning gone Al-Qur'an, ning gone kitab. Ning gone kitab sing dipun turunaken Allah Taala. Niku agama sing diasal Nabi. Mergo agama niku wonten agama samawi, wonten agama ardi. Agama samawi artinya agama yang terlahir dari langit, dari wahyu. Itu agama. Termasuk kitab-kitab kitab itu wonten kitab sing sifatipun samawi, wonten sing sifatipun ardi. Artinya kitab samawi, kitab-kitab kala wau merupakan wahyu tumurun saking Allah Ta'ala. Jadi diwasani agama samawi utawi kitab samawi. Sedangkan agama yang sing lahir wonten ing bumi, artinya hasil pemikiran seseorang niku walaupun dikatakan agama, tapi agama niku biasanya agama ardi, agama bangsa bumi. Kitab yang ngono. Di kitab hasil pemikiran seseorang kemudian dikumpulkan, dibukukan, akhirnya pun dijadikan sebagai pedoman urip. Niku sebenarnya dia anugerah. Masa kitab Taurat, Zabur, Injil dia anugerah saking ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala. Nanging boten sami keagunganipun dibanding kalian kitab Al-Qur'an. Kitab Al-Qur'an niku walaupun kecil ayat ini ku namung 6.606 ayat. Jumlah suratnya 114. Nanging Al-Qur'an kala wau sinten kemawon ingkang masuk ning nggone Al-Qur'an, dia akan mengetahui betapa luasipun ilmu ingkang manggen wonten ing ayat-ayat Al-Qur'an. Dan Al-Qur'an niku ora terbatas ning gone bab ubudiyah, ora terbatas ning gone bab ibadah kula panjenengan sami dhateng Gusti Allah Ta'ala. Ning Qur'an kala merupakan petunjuk kagem sinten kemawon
ora mung kanggone wong sing dalam beragama secara mahdhah, tapi untuk penelitian ilmu pengetahuan umum niku saged menyandarkan ilmu niku saking Al-Qur'an. Dan niku sampun dibuktekno. Jadi ilmuwan kuwadah awal-awal riyen abad 5, 6, 7 niku kathah ilmuwan sing lahir saka Islam, hasil saka memikirkan Al-Qur'an. Akhirnya pun terjadi perang salib. Begitu terjadi perang salib, kathah perpustakaan Islam sing dibom, sakwuse buku-buku sing pokok niku diambil kalian wong Nasrani. Akhirnya buku-buku niku dipelajari niku, diterjemah, terus diakui niku sebagai hasil pemikiran. Akhirnya pun wong Islam itu dianggap wong bodoh-bodoh. Mergo setelah perang salib niku isine wong Islam pun sami seneng perang, terus masalah ilmu niku pengetahuan niku kurang dipelajari. Akhirnya malah kalah kalian wong barat. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng wa Muhammad Rasulullah, termasuk malih nikmat ingkang paling ageng ingkang dipun paringaken Allah taala dumateng kula panjenengan sami inggih menika keberadaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Di rasul-rasul dhisik niku cara kelase padha-padha rasule, tapi kelase niku sedaya dibawahi pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai nalika Kanjeng Nabi niku Isra melakukan perjalanan panjang dari Makkah sampai dari Palestina nang gone Baitul Maqdis teng Palestina menika. Kanjeng Nabi ketika melakukan sholat jamaah kalian para rasul, para arwah para rasul niku, Kanjeng Nabi niku bertindak sebagai imam. Niku nuduhna kemuliaanipun Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi niku, karena Kanjeng Nabi niku Al-Mustafa, pilihan, Nabi pilihan, mulane kula panjenengan sami sing minangka umat niki mendapatkan anugerah ingkang paling ageng. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng wal afiyatu nomor sekawan, wal afiyatu lan slamet ai difaul makarihi tegese katolake pira-pira perkara kang den sengiti. Afiyah wonten panjenengan sering krungu bahasa sehat wal afiyah. Nek sehat niku kaitanipun kalian fisik. Nek afiyah niku hilangnya atau bersihnya sesuatu yang tidak kita senangi. Nek sehat niku ya fisike niku sehat, tidak ada penyakit, orang loro niku sehat. Nek afiyah niki bangsa batin utawa bangsa rasa, kita tidak ada sesuatu yang menghalangi, sesuatu yang mengganggu. Awake rasa enak kan? Afiyah. Lah rasa penake batin niki merupakan anugerah ingkang paling ageng. Wong niku nalika keadaan afiyah niki isine namung seneng. Senajan ta ora duweni apa-apa. Sebenarnya misalipun wonten perkara-perkara yang pada umum niku ndadekno wong susah, tapi ketika wong kala pinarengan afiyah niki, maka kesusahan kala mboten wonten. Niki afiyah, bentuk afiyah. Mulaipun afiyah niku bagian anugerah paling gede. Lajeng nomor gangsal wasatru lan den tutupe cacate.
Aisatrul uyubi tegese den tutupe pira-pira cacate. Aib kula panjenengan sami niku sabenere kathah aib saben dinten niku kathah sing kita lampahi. Artine perkara sing ora pantes cara wong weruh awake dhewe niku isin sebenarnya. Lah aib-aib niki nalika kawiyak nalika diweruhi kalian liyan kepengin sami isin nanging Gusti Allah Taala nutupi sehingga sing rohim namung kula panjenengan sami kalian Allah Taala tok tertutup aib-aib kula panjenengan sami tertutupipun aib ora kawiyak dening liyan niki anugerah ingkang ageng utawa ingkang paling ageng bagian anugerah ingkang paling ageng napa malih saumpama aib kula gedhe saumpama kula panjenengan sami niku kagunungan utawa kadenangan konangan wong wisin tapi kalian Gusti Allah Taala ora diduduhno sapa-sapa sehingga awake niki malah merasa nyaman walaupun awake duweni kesalahan, duweni aib, duweni cacat ning krana ora ana sing weruh akhire awake merasa nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghina lan semuge niku ora butuh anin nasi saking menungso fi umuri dunya ing dalem pira-pira perkara dunya termasuk malih anugerah ingkang paling ageng ingkang dipun paringaken Allah Taala dumateng kula lan sami inggih menika nalika kula dengan sami niku tidak ada kebutuhan terhadap orang lain. Awake iki bisa mencukupi diri sendiri. Orang gantungno ning gone wong. Niki anugerah sing paling ageng. Walaupun awake iki misalipun nggih kagolong wong miskin, tapi awake dengan kemiskinan kala wau mboten butuhno ning gone bantuane wong liya. Awake ora jagakno pawewehing liyan, utawa ora sampe njaluk-njaluk, ora sampe ngrepeh-ngrepeh. Niku semugehe kula panjenengan sami saking wong liya niki bagian saking anugerah ingkang ageng sanget. Bismillahirrahmanirrahim. An Anasin yen riwayatake saking sahabat Anas anan Nabiya sedene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ya qulu dawuh sapa rabbukum pangeran-ira kabeh fil hadis ing dalem fil hadisil qudsi ing dalem hadis qudsi dawuh ngene ya bena Adam hadis qudsi niku anu sing dari hadis qudsi niku hadis niku dawuhipun Allah. Jadi dawuhipun Allah Taala dipun sampaikan dhateng Kanjeng Nabi, lajeng kaliyan Kanjeng Nabi dipun sampaikan dhateng umate. Niku hadis qudsi sumber hadis niku saking Allah. Dawuhipun Allah. Dan mboten masuk ning Al-Qur'an. Mboten masuk ning Al-Qur'an. Al-Qur'an benten hadis qudsi piyambak. Dawuhipun Allah Ta'ala ngeten, ya bena Adam hi anak Adam tafarragh li ibadati amla qalbaka ghinan. Ya bena Adam hi anak Adam tafarragh jungkung sira li ibadati marang ibadah ing ingsun amla mongko ngebak-ngebaki ingsun ngebak-ngebaki sapa ingsun qalbaka ing ati ira ghinan ing sugih wa amlak lan ngebak-ngebaki sapa ingsun yadaika ing tangan loro ira rizqon ing rizki ya bena adamahi anak Adam la taba'at aja ngadoh sira anni saking ingsun
amlak mongko dadi sebabe ngebak-ngebaki sapa ingsun qalbaka ing ati ira fakron ing fakir wa amlak lan ngebak-ngebaki sapa ingsun yadaika ing tangan loro ira sultan ing ketungkul gawian atau ing kesibukan. Rawahu ngriwayatake hadis sapa At-Tabrani, Imam At-Tabrani wal Hakim lan Imam Al-Hakim. Berkaitan kalian anugerahipun Gusti Allah sing paling ageng nggih menika berupa semugih sangka wong dalam urusan dunia. Artinya ora butuh, awake ora butuh ning gone liyan. Niki wonten hadis qudsi dawuhipun Allah taala ya ibna adam tafarraq li ibadati amla qalbaka ghinan wa amla yadaika rizqan. He anake Adam, anak turune Adam, kowe padha njungkung ibadah marang panjenengane ingsun, monggo atimu bakal tak kebak-kebaki rasa sugih. Rasa sugih ora butuh karo sapa-sapa. Uga tak kebak-kebaki tangan loromu kanthi rezeki. Artine nalika keluarganya sami niku bener-bener menghambakan diri dhateng Gusti Allah taala. Artinya ibadah niki aja kita batasi ning gone salat, poso, zikir. Ngoten niku aja dibatasi niku. Dadi ibadah dhateng Gusti Allah taala niku wonten ing sedengah panggenan, sedengah wektu. Sedekah kondisi, awake dalam kondisi apapun niku rumangsa dadi kawulane Gusti Allah taala sing taat dhateng napa ingkang dipun dawuhaken Allah taala. Misalipun ngomong sak ngomong niku ya hati-hati dengan sadar bahwa apa yang kita omong niku dipun pireng kalian Allah taala. Kalau sami badhe nindakno napa kemawon niku pertimbangan kula lan panjenengan nggih dhateng Allah. Allah ridho apa ora karo sing tak lakoni iki. Niki ibadah. Awake kon njungkung ibadah dhateng Gusti Allah niku secara terus menerus. Ora ning gone panggonan salat tok, tapi ning gone semua kondisi, semua keadaan teng pundi kemawon kula sami niki apa sing kita lakoni niku bentuk ibadah. Nek kula sami saged ngoten niki kan Gusti Allah taala manah kula panjenengan sami niki badhe dipun kebak-kebaki rasa sugih. Muga awake wis sumendhe ning ngene zat sing maha sugih. Jadi awake arep butuh apa ae njaluke ning gone zat sing kita sendene niku. Ki awake ora gumantung ning gone liyan, ning gone wong. Sehingga kita dipun paringi cukup ning gone ati, cukup ning gone secara lahir apa sing kita butuhno niku nggih cukup. Sing kita butuhno ya, aja sing kita karepno. Nek sing kita karepno niku akeh banget. Bedakno antara kebutuhan kalian kekarepan. Nek kebutuhan kula pengen sami niku sebenarnya terbatas. Sing kita butuhno, sing bener-bener awak ini ku butuh niku saumpama ora terpenuhi maka akan menjadikan cilaka atau bahaya ning gone awake dhewe. Tapi nek kekarepan itu nalika tidak tercapai niku ora menjadi masalah. Iki mulane perlu dipun bedakno. Ki butuhku apa karepku. Tapi nek butuh kula sami kalian Gusti Allah dipun janjeni badhe dipun cekapi.
Lajeng terusipun dawuh ya bena Adam latabaan ani. Anak turune Adam kowe aja sampai adoh, aja sampai ngadoh sangka aku. Jangan menjauhkan diri kamu dari aku. Kok kowe sampai adoh sangka aku, mongko aku bakal ngebak-ngebaki ning atamu rasa fakir. Selalu merasa miskin, merasa fakir. Dan karena kebanyakan sami ado kalian Gusti Allah Ta'ala, bahkan tidak mengenal Allah Ta'ala, akhirnya pun kebanyakan sami jadi wong sing pomak ning gone liyan. Bahkan orang namung sekedar mengharap pemberian, sampai kebanyakan sami komo wani njupuk nyolong ngerampok lan sak pitulutipun. Jadi nerjang ning gone angger-anggeripun Gusti Allah Ta'ala. Wa amla yadaika sughlan. Nek kowe sampe ado sangka aku, ora mung kowe kuwi fakir ning gone atimu, tapi uga kowe sibuk. Kowe sibuk karo gawean, tapi kesibukanmu hasil sangka usahamu ora ndadekno rasa cukup ning gone atimu. Iki nek kowe adoh sangka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kha kama qala te pangandikan asaminatu kang kaping 8 iku an Yahya bin Mu'adz saking Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi rahimallah. Al ilmu utawi ilmu iku dalilul amali pituduhe ngamal. Mursyiduhu tegese kang meruhake ngamal, wa kasyihu lan kang buka ngamal. Mulane falayu jadu monggo ora den temu apa al amalu ngamal bidunil ilmi kelawan tanpa ilmu. Wal fahmu utai faham iku wi'aul ilmi wadahe ilmu. Fala yujadu mawara den temu apa am ilmu biduni tasawwuri makna lafzi lawan tanpa tasawure maknane lafaz. Tasawur niku menggambarkan, bayangake. Kemudian dipun Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, al ilmu dalilul amal. Ngilmu niku minangka petunjuke ngamal. Utawa sing buka ngamal, sing duduhno ngamal, sing nuntun ning gone ngamal. Dan kalau pengen sami badhe nglakoni napa mawon kok tanpa ilmu mboten badhe wujud. Bajingan niku lho nandur brambang niku kan yo butuh ilmu. Ilmu cara menanam, jarake, terus jenis bibite, terus apa pupuk utawa obat sing dibutuhno. Kan ngoten. Nek gadah ilmune panjenengan saged nindakake nglakoni nandur brambang. Tapi nek mboten sumber ilmune, ora tau belajar, ora tau krungu informasi tentang cara-cara menanam brambang, ya mboten mungkin panjenengan badhe komo wantun nandur brambang. Semanten ugi dalam urusan ibadah, duka salat, duka poso, duka nindakake haji kan sak pitulutipun niku sedaya dipun butuhaken ilmu. Tanpa ilmu mboten mungkin badhe wonten amal. Lajeng wal fahmu wi'aul ilmi. Sedangkan pemahaman niku merupakan wadahe ngilmu. Awake belajar ki artine golek ilmu. Ilmu saged kita
saged kita wadahi ketika kalau dengan sami paham kalian penjelasan tentang ilmu kala wau. Maka pemahaman ini merupakan wadah ilmu. Fala yujadul ilmu biduni tasawwuri makna lafzi. Ilmu itu tidak bisa didapatkan tanpa kalau dengan sami memahami atau mampu menggambarkan arti dari lafaz itu. Misalnya pun sholat, misalnya pun kalau dengan sami itu ngomong dengan dan sholat. Nek bocah niki rung tau dipun paringi seserepan tentang sholat, dia ya plunga-plungu sholat ki apa. Tapi nek wis tau diwarai, carane sholat ki ngene, mulai Allahu Akbar takbiratul ihram, terus maca Fatihah, ruku, i'tidal, sujud. Nah, niki wis paham, wis ngerti dan wis paham, mengki lagi saged nindakake napa sing kita perintah niku. Jadi amal niku butuh ilmu, ilmu niku butuh wadah, dan wadah inggih menika paham. Wal fahmu bi'aqul ilmi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-aqlu utawi akal iku qaidun kang nuntun lil khairi marang kebagusan. Ai hamilun tegese kang ngajak lahu marang khair. Fala yujadu monggo ora den temu apa al khairu kebagusan illa bil aqli angin kelawan akal adda'i kang aja-aja ilahi marang khair. Akal niku qaidun lil khair. Sing kita tindakno lakon niku ana sing apik, ana sing ala. Kita saged nindakake khair kesainan ketika kalau dengan sami niku dikendalikan oleh akal, Mergo akal niki cenderung niku ning nggone penggawean sing apik. Beda karo nafsu, nek nafsu niku cenderunge pokoke seneng. Nek akal niku cenderung niku ning nggone penggawean sing apik, sing manfaat, sing nguntungno. Dan ora gelem gawe rugine liyan niku akal. Mergo akal niku kalau dengan sami berpikir niki mampu menjangkau masa sing adoh. Artinya awake dhewe niku mikir apa sing kita lakoni niku juga memikirkan akibat yang akan terjadi dalam jangka waktu sing adoh. Nek nafsu niku mboten, nafsu niku yo apa sing saiki. Dhek ora mikir, ora ngenangen tentang besok iki. Sing penting saiki seneng. Tapi nek akal niku mboten. Mane akal niku qaidun lil khair, sing nuntun wong ning gone amal kesainan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hawa markabun lidzunub. Wal hawa utawi hawa nafsu iku markabun dadi tumpakan lidzunubi kedue pira-pira dosa. Ai misasafinatin tegese seumpamane perahu, sepadane perahu, laha kedue dunub. Fala tu jadu mongko ora den temu apa dunubu pira-pira dosa illa alal hawa angin ing atase hawa nafsu niku merupakan markabun lidzunub, sebagai tunggangan,
sebagai kendaraan kanggone dosa. Utawa digambarno perahu berlayar ning gone segara, mlaku ning gone segara. Perahu itu merupakan kendaraanipun dosa. Artinya dosa niku boten mungkin wujud, boten mungkin terjadi kecuali mesti niku timbule saka hawa nafsu. Nafsu niku gini kok kados sing kula aturaken kala wau, nafsu niku dhek goleke seneng, goleke penak. Moh rekoso niku hawanipun utawa gawane hawa nafsu. Maka hawa nafsu niki digambarno sebagai kendaraan kanggone dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Malu utawi harta iku ridha mutakabbirina minangka slendange wong-wong kang gumedhi. Ai misulida tegese umpamane selendang lagun kedue wong kang padha takabur. Wal mal harta itu dari selendang atau pakaian kebesaran. Di bagian kebesaran pun wong sing takabur, wong sing gumedhe yaiku harta. Harta niku sing ndadekno wong niku iso gumedhi. Boten masa wong niku wayu utawa ganteng tapi melarat. Arep sombong gak iso. Masa dia punya derajat pangkat kedudukan sing luhur tapi miskin, melarat, dia enak kesombongan. Mergo pakaian kesombongan niku berupa harta. Butuh jabatan. Di kesombongan itu bukan nenggone jabatan, bukan nenggone apike fisik, ganteng, ayu, kok gagah sapi tuntun boten. Masih wong iku elek, uwireng, tapi sugih. Dhek iso berpenampilan sombong. Mergo memang modal utamane wong sombong niku nenggone harta. Bismillahirrahmanirrahim. Wad dunya utawi dunya iku sukul akhirati minangka pasare akhirat. Ruwiyah den critakake apa ana sedene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawa sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapa wong iku akhodan ngalap njupuk sapa man minat dunya saking dunya minal halal saking kang halal khasabahu mongko nglandrat. Nglandrat niku nimbang, mongko nglandrat ing man sapa Allah Gusti Allah. Wa man utawi sapa wong iku akhodan ngalap sapa man minat dunya saking dunya minal harami saking kang haram adzabahu mongko nyiksa ing man sapa Allah Gusti Allah. Rawahu nyritakake ing hadis sapa Al-Hakim Imam Al-Hakim. Dunya niku minangka pasare akhirat. Artinya kula banyak sami ketika nang pasar niku pasar kan gone transaksi. Gone wong jual beli iki ning kono diuji kejujuran wong penyasami wonten ing pasar menika. Jujur ya dibutuhno kanggone penjual maupun pembeli. Wong lu karo-karone wong sing transaksi kala wau. Lah kula panjenengan sami
ketika sampun dipun dawuhna bilih dunya menika merupakan pasare akhirat, maka yang kita butuhkan ning gone dunya inggih menika perkara-perkara utawa lelaku sing ora ndadekno kula lan panjenengan sami benjing niku getun. Dunya niki aja sampai kepengen sami sakwise metu kok dunya, metu saka pasar kepengen sami getun. Getun nggih masuk nggih menika nalika kepengen sami niku berdusta. Sajroning pasar urip ning gone dunya, urip ning gone pasar niku mbujuki utawa main film. Akhiripun padahal ning pasar niku masane jangka wektune niku ya terbatas, sedelok awake mesti bakal mulih, bakal metu saka pasar niku ora selawasing lawas. Ning gone donya nggih ngaten. Ning gone donya niki ora selawase awake dhewe bakal metu saka alam donya kene lan bakal bali ning alam akhirat. Lajeng dipun tegasaken kalian Kanjeng Nabi, sing sapa wonge mau kok mengambil sesuatu yang bersifat duniawi dan itu caranya cara sing halal, mengambil dunia tapi dengan cara yang halal niki benjing dipun hisab. Awake nyambut gawe dengan cara sing lurus sing bener niki benjing dipun hisab kalian Allah Ta'ala. Tapi nek kepengen sami niku mengambil dunia niki dengan cara sing haram, niki adab, langsung adab, tidak dihisab. Sing halal niku dihisab, sing haram niku dipun adab. Jadi hisab niku nggih ditakoni ki dhisik asilmu saka apa, walaupun halal niku ditakoni ki dhisik lek nyambut gawe hasilnya saka apa, terus nggo apa ae, nggo belanjaan ning apa ae. Dua pertanyaan niku, dari mana dan untuk apa niku hisabipun. Tapi nek harta sing kita pundhut niku dengan jalan sing haram niku mboten dihisab, langsung dipun siksa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa riwayan den riwayatake apa ana sedene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene, ayuhan nas, eling-eling menungso, inna hadi dunya setuhune iki dunya iku darul tiwai, disone bengkok, disone bengkong melenceng, ladarus tiwain ora desane jejeg, mangzilu taroh la mangzilu paroh, mangzilu taroh panggonane susah, la mangzilu farohin ora panggonane bungah. Faman mongko sapa wonge iku arafaha weruh sapa man ing donya. Weruh artine iku weruh niku kenal, mengenali hakikat dunia. Lam yafrah mongko ora bungah sapa wong lirahain krana jembar, walam yahzan lan ora susah sapa man lisyiddatin krana sempit. Ala eling-eling, wa inna Allah lan sedene Gusti Allah iku khalaqon nitahake sapa Allah ad-dunya ing dunya dara balwa ing dadi desa coba, wal akhirah lan dadekake akhirat dara uqba ing desa pungkasan. Wa ja'ala mongkon dadekake sapa Allah balwa dunya ing cobane dunya lisawabil akhirati karena ganjaran akhirat. Wa sawabal akhirati lan dadekake ing ganjarane akhirat min balwad dunya saking cobane dunya. Iwadon karena dadi ijolan
Iwadun krana dadi ijolan fayak kudu mongko ngalap sapa Allah liyuk dia krana arai paring sapa Allah wa yabdaliya lan nyoba sapa Allah liyajzia krana arai bales sapa Allah fatarazu mongko wedya sira kabeh kalawata radhaiha ing manise nusu dunya limararati fatomiha krana paite nyapih dunya wajuru lan ninggalo sira kabeh ladida ajiliha ing enake agi-agine donya likarihi ajiliha krana sengite mengkone donya walatas aulan aja lumaku sira kabeh fi umrani darin ing dalem ramene desa Qad kang wis teman-teman mesti sapa Allah Gusti Allah taala kharabaha ing rusake donya wala tuwasiluha lan aja nepung sira kabeh ing donya waqad arada kali teman-teman ngersakake sapa Allah minggum saking sira kabeh ijtinabaha ing ngedohi donya patakunu monggo sebabe ana sira kabeh listukhtihi marang bendune Allah iku muta'arridina padha ngedeng padha ngedeng kan nawak-nawakne kaya nentang apa iku muta'arridina padha nentang sira kabeh elemen pirang elemen itu oh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iku mutaridina padha ngedeng kabeh ta padha mentokake sira kabeh utawa padha melawani sira kabeh. Wali uqubati hilang marang siksane Allah iku mustahiqina padha ngekaki kabeh rawahu yuta ing hadis sapa Dailani Imam Dailani. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk dipun Kanjeng Nabi malih sing berkaitan kalian dunya. Jadi ayuhan nas ila hadi dunya darul tiwa la darus tiwa. Umatku kabeh para manungsa mangertenono sak temene dunya niku panggonan sing bengkong dudu panggonan sing lurus wangzilu tarah la manzilu farah dunya kuwi panggonan susah dudu panggonan bunga. Mulane sapa wae kok kenal ning gone dunya. Kenal tentang hakikate dunya. Wong mau ora bakal bungah krana berlebihan. Disebut kedudukan bakate dhuwur utawa hartane luwih akeh tinimbang liyane niku kelebihan-kelebihan ingkang dipun miliki ora ndadekake dhek mampu bunga sing ora ana watese bunga sing berlebihan semono uga wong sing kenal ning gone donya dhek ora bakal susah ketika nandang kesempitan nandang napa niku kesedihan utawa abote lelakon urip niku mboten ndadekake susah. Mergo dia sadar miturut dawuh Kanjeng Nabi inna hadid dunya darul tiwa la darus tiwa. Dunya kuwi panggonan bengkong dudu panggonan sing lurus. Panggonan sine berliku-liku cara dalan niku berliku-liku.
ora panggonan sing lurus, sing jembrot, ora sing mulus, akeh ri, akeh penghalang, dudu panggonan sing penak. Mergo memang dunya niku panggonan ujian. Dunya niku panggonan ujian. Dudu panggonane sing lurus, sing penak-penak. Kok penak-penak wi urusan keri. Manzilul tarah lan manzilul farah. Panggonan susah, dunya niku panggonan susah. Dudu panggonan bunga. Panggonan susah, artinya sapa ae urip ning nggone dunya niku susah. Mbok sing sugih, mbok sing miskin, mbok sing pangkat, mbok sing rakyat biasa, kabeh wong niku susah. Ampun panjenengan kira wong ki nek wis sugih balane akeh mesti niku bunga, mesti dhek gak susah. Aja disangka. Lan aja nyangka bilih wong melarat niku mesti susah. Mergo bunga susah niku kalian Gusti Allah dipun paringa dhateng sinten kemawon. Silih berganti. Jadi romantika hidup silih berganti, ya susah ya seneng, dan niku iso dialami sapa wae. Ora mandang siji lan sijine. Mulane wong sing wis kenal dunya niki tentang hakikat dunya niku minangka panggonan susah, dudu panggonan bunga, panggonan coba, dudu panggonane wong napa niku ibarate nampa hasil. Jadi ketika ada kelebihan niku mboten bunga-bunga. Artinya dia itu bisa stabil. DE keadaan berlebih atau kurang itu stabil. Batin itu stabil. Jadi misalnya pun panjenengan panenan biasanya ini setiap panen ini cuma dapat 10 juta misalnya pun, terus ini oleh hasil berlipat-lipat misalnya 50 juta 50 juta itu tidak berubah dari panjenengan ketika mendapat 10 juta, stabil. Atau misalnya pun jatuh babar pisan itu stabil. Mergo panjenengan saged memahami memang dunia iki nggone ujian. Wis nggon permainan. Gusti Allah Taala membuat permainan ini untuk menguji kula lan panjenengan sami urip ning gone dunya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Ala wa inna Allah khalaqad dunya daral bawa wal akhirah darul uqba. Lan ngerti maneh sakmene Gusti Allah Taala kuwi ndadekake dunya sebagai desa balak, desa coba, lan akhirat niku merupakan darul uqba. Uqba niku saking tembung akibat. Akibat ki manggon ki ning gone-gone keri. Ya akhirat itu sebagai akibat. Jenenge akibat itu tempat mendapatkan hasil, menuai hasil. Ini ku darul uqba. Faja'ala balad dunya sawabil akhirah wa sabal akhirah min balad dunya wa dun. Mulanipun Gusti Allah Taala ndadekake cobane dunya iki kanggo meraih ganjaran ana ing akhirat. Dan ganjaran akhirat niku hanya bisa didapat melewati ujian ana ing dunya. Niku iwadon sebagai ganti. Bayak kudu yu'tiya wa yabdilan yajziya.
Lepas Gusti Allah Ta'ala niku mengambil untuk memberi, mencoba untuk membalas atau menguji untuk membalas, memberikan balasan. Artinya mengambil kesenangan kau dengan sami urip ning gone donya. Misalkan kesenangan kau dengan sami nalika duweni oleh harta, oleh pokoknya sing pandang sebagai nikmat. Jadi apa sing kita karepno, apa sing kita senengi niku Allah Ta'ala cara menguji misalkan diambil sehingga kepentingan sami orang iso nggayuh niku tidak menggapai apa yang kita inginkan. Niki dipun ambil karena Gusti Allah. Niku yuk iya karena Gusti Allah bakal maringi. Artinya diijoli dengan kesabaran kepentingan sami badhe diijoli bijing wonten akhirat. Wayang kali ayat jazia lan kepentingan sami diuji karena Gusti Allah Ta'ala karena Gusti Allah Ta'ala bakal maringi piwales sangka hasil ujian kala wau. Mulanipun faqdaru halawata radhiha limararati faqamiha. Mulane kowe padha menghindarono sangka manise nyusu donya. Artine hindarilah anggonmu akeh-akeh menikmati kehidupan dunia. Ikuti gambaran nyusu ning gone dunya, meminum dunia, manisnya dunia. Hindaron faktor tinggal wediyo halawata ya limara fatamia. Karena nalika awakmu kuwi kok seneng menikmati manisi dunia, maka ketika kamu akan meninggalkan dunia pada kali disapih, kamu akan merasa pahit, berat untuk meninggalkan dunia. Tapi nek awakmu sedikit apa yang kamu butuh tok ae ning gone dunya iki sing mbok nikmati, maka ketika kamu akan meninggalkan dunia tidak ada perasaan berat. Orang rasa no pahit. Wajuru ladida ajiliha likarihi ajiliha. Lan kowe padha ninggalno enak-enake dunya sing sifate gigi. Artinya di depan kenikmatan di depan yang dunya ini. Ki hindarano menikmati dengan cepat, dengan cara cepat ini. Likarihi ajiliha. Karena kalau dengan sami niku terlalu seneng cepet-cepet menikmati. Ning gone dunya niki apa sing kita kaya-kaya iki besok wis gak enek harapan kenikmatan meneh, sehingga kita lebih-lebihkan yang gini. Kita berlebihan dalam mencintai kehidupan dunia niki kalau dengan sami benjing badhe manggihi ora penake ana ing akhirat. Likarihi ajiliha. Jadi enak-enak dunia niki akan membawa kepahitan bijing wonten ing akhirat. Mulai pun disuruh untuk menghindari, menjauhkan diri. Wala tas'au fi umratin darin qad qadallahu kharabaha. Lan kowe aja sampe lumaku ning gone ramene tempat, ramene panggonan sing panggonan mau wis dipesti dening Gusti Allah Ta'ala bakal dihancurne. Dunya niki Gusti Allah Ta'ala wis mesti bakal menghancurkan saat terjadi kiamat. Pada saufi umrani darin kowe aja sampe mlaku ning gone ramene panggonan sing panggonan mau wis dipesti dening Gusti Allah Ta'ala bakal dirobohkan, bakal dihancurkan.
wala tuwasiluha qad arada minkum ijtinabaha lan kowe aja sampe nyambung ning nggone panggonan sing Gusti Allah taala kowe ngersakake awakmu ngadoh. Gusti Allah nek perintah awakmu supaya ngedohi aja mbok cedheki, aja mbok sambung. Kok sampai ngono fatakunu li sukti muta'aridin. Nek kowe sampai menyambung sesuatu yang seharusnya kamu menjauhi, kowe padha karo mentang-mentang karo bentune Gusti Allah. Wal uqubati mustaqiqina sing akhire kowe ngekaki nang gone siksane Gusti Allah. Na'udzu billahi min dzalik rawahu al-Tailami wal maqalatu tasiyah al-Fatihah.